Panjenengan kula mirsani pagelaran sak lajengipun. Mudune tari Serimpi Sekar Jadilan utawi goyang bokong digoyang. Sawanten dalemipun Bapak Rian Dodi, Ibu Rian Dodi sekeluarga saking dusun Kali Semut Kerajaan. Tari Serimpi Sekar Jadilan kairi gending mama Joko Dole mama tato. Sampai
Angger. Eh eh ho a hut eh ho a hut eh ho a Yeah.
Srimpi Sekar Jatilan. Ayo ayo rupane lenggak lenggok melakuni sing dipongsori genduk Meti sesarengan genduk Erika. Nggih. Medali dari Srimpi kairing gending Joko Dole kasusul pas sayang-sayangi ditinggal lunga. Nggih. Dari Srimpi Sekar Jatilan sawanteng dalemipun Bapak Rian Dodi, seserangan Ibu Rian Dodi, sekeluarga saking dusun Kali Semut Kerajaan Lumajang. Dari Srimpi Sekar Jatilan nyambut gawe bebarengan Rio Audio Sound System saking Merakan kagunganipun Mas Rio dan juga berkolaborasi bersama artis video syuting multimedia Mas Eko Oki saking Dawan Lor Sukodono. Ayo genduk sing ayu-ayu, sing semangat, ya, sing kompak, sing lotek jari medurone. Okay. Soalnya sampean wis mari disangoni kalian Bopo Rian Dodi sesarengan derek-derek ipun. Okay, sumangga Mbok menawi bopo-bopo utawi ibu-ibu derek-derek ipun Bopo Rian, sumangga kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari Srimpi Sekar Jatilan. Okay. Soalnya rupane wis padha nyekel dhuwit kabeh sih buru. Tapi aja sampai lali. Kudu sing lotek, kudu sing penak jogeti. Tak kei gendengan sing rancak jajal utan-utan. Sing penak mama, gerajakan Banyuwangi rodo ado. Yo! Hey!
Ya. Cakan Banyuwangi ya mereka pambukani kendeng teng wontene tari serimpi Sekar Jatilan nggih niki derek-derekipun Bapak Rian Dodik sampun medal sedaya nggih mereka Cakan Banyuwangi pambukani kendeng teng wontene tari serimpi Sekar Jatilan kendeng sak lajengipun mama jajal ngalinyang mama Siti jajal dikei kendeng kroso penak mama dados Rosopena
so penak. Mereka gending ingkang angka loro teng wontene Tari Srimpi Sekar Jatilan. Gending sak lajengipun memang ngali nyang genduk Feni jajal digawe kendang kempul Banyuwangi. Ojo riko nyulayani janji genduk tetos. Mbak Ima.
nyayani janji kemriko gending ingkang angka 3 teng wonten tari Sripi Sekar Jadilan. Gending salajengipun mama jajal dikei sing nyemek-nyemek Jala Sutra mama dados. Oh.
sutra nggih mriku gending ingkang angka 4 gending salajengipun mama ditambahi sak gending dikei gending kentang kempul bianyuwangi nggih ya ndak apa-apa jenenge teplejo nggih disukani gending sing penak mama apa sing penak mama kabeh enak nggih ayo lagu apa cari artis ya wis Rehana Mama Tatos yo yo wis tak goyang iki lho Mas. Ambu jeru.
hari ini dilungkas laut. Wes sore iki lho Mas Joko. Wes rada sore. Jajal ditarik alon-alon dong. Inje Mas. Aduh. Mesemi sigar jambe jajal mama ditarik sing-sik buriku gending ingkang angka 5 utawi gending terlahir teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan. Ayo nduk, genduk barisane ditata sing apik bali-bali nang panggonane. Yo! Ye! Panjenengan sampun amirsani tari Srimpi Sekar Jatilan nggih menika pagelaran ingkang angka terakhir para rawuh tari Srimpi Sekar Jatilan ayu-ayu rupane lajengi wangsul teng panggonane dipun undang Bapak Rian Dodi Ibu Rian Dodi sekeluarga saking dusun Kali Semut dan juga berkolaborasi bersama Rio Audio Sound System saking sumber Gebang Meraan kagunganipun Mas Rio dan juga sesarengan artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Mbok menawi wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk ingkang kurang sopan saking keluarga besar Rio Setia Kawan kula nyuwun dhumateng pangaksama sak agung-agungipun. Kita saged kepanggihan malih mangke dalu dengan acara yang sama
dan yang lebih meriah. Ayo nduk, genduk balik nang panggonane tak kei gendingan meduruan. Seronin sakti cakarian, ditarik alon-alon. Yo! Yeah. Penak kau.